Aja ngaya mundhak gelis pikon taberiya sabar saweh mawas diri kewajiban kudu rampung yen wis rampung guyon maton. Ayo Mas, kewajiban diayahi nembe suka pari suka sasampunipun kula panjenengan anggelar pahargyan di Festival Lumbung Silayur Parangjara di Sukoharjo. Prengut ati mikir apa sapa uang ati tanpa guna lungguh cekang ati sebab apa timbang susah ati sing gembira yen gembira ati panjang yuswa jangan lamun ayo guyu ayo guyu ayo guyu timbang susah ati ayo padha guyu guyu meneh guyu meneh timbang susah ati ayo padha guyu. Prengut ati mikir apa sangga uang ati tanpa guna lungguh cekang ati sebab apa timbang susah ati sing gembira yen gembira ati panjang yuswa jangan lamun ayo guyu ayo guyu ayo guyu timbang susah ade ayo padha guyu guyu meneh guyu meneh timbang susah ade ayo padha guyu.